Kulo mangge hakis. Kulo atuh. An Abi Darda radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ما من عبد مسلم يدعو لأخيه بظهر الغيب إلا قال المات ولك بذكر رواه مسلم. Beliau saking sahabat Abu Darda pilih penjenengane nate mireng Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam dawuh orene kawula Isman sing gelem dumakno dure mongko rene dure ning kono ne dumakno kepadha orene wong kawula Islam sing gelem dumakno dure sing adoh amin ing kene malaikat kontang ngamun lan terus dawuh nang wong iku mau wala kadimitri kon sing dumakno ya padha oleh niki hadis diriwayataken Imam Muslim malah wonten malih kawitir Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saking sahabat Abu Darda penjenengane dawuh menika dawuhipun da'watin mar'il muslimi li akhihi bi dhahri ghaib mustajab kemana wong Islam sing gunakno dhuwure sing adoh sing ora enek mustajab diterima oleh Allah paling mandi ya sampean gunakno dhuwure sing gak hadir mriki muka-muka kontor-kontor 500 seket lima mama ini ya dua caknya fatihah disuruh dengan Allah mustajab lah mustajab malah kemeriki kita bahkan indah raksihi matun ono in sirai yang sendiri mau mau ono malaikat murakalin sing khusus dikirim kepada Allah ulama ga'ali akhihi bi khairin saben-saben uang iku mau dumakno dulure qala al malaku wa qalbi moko malaikat sing diutus karo Allah min amin ulama ga'ali akhihi bi khairin qala al malaku wa qalbi amin jelas nek dungo niku pancen ana sing diamini ambek malaikat khusus yaitu wong sing gelem dungo nang dhewe sing ado iku muka bamane ya konco-konco di kru ofili muka muka lho sampean mirip ngoten niku umur pira ke malaikat sing malaikat niku lagi satri-satri sampean dungo mukhiriki kata-kata kipari ngono anu niki sing amin niku malaikat amin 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 wala kabe nikirin rangkawan yang sing bingo ya kata-kata oleh dunga mungku dewe niki rawahu muslim hati soke pokoknya karek naru nah kan percaya kontak menarik nengat nih mbak mojo sahabat mana berarti kawan kaji Islam kurang temenan. Lah ya mau tak percaya nang dawuh lagi Nabi. Iya. Mulane kula niku saben-saben nerangno dunya niku ana loro ya. Dunya katrol kali dunya surunan. Lah ngoten. Dunya katrol niku sing dunya niku mandi sing amin niku digelehan jam kabeh dikatrol paham lho jadi kula cara Jawa bolane wonten itu iku sing sepanjang niku lho nggih niku tak kanca sing metu-metu rene kabeh iki ngalah iki cara iki jare kula cara Jawa ben cara Jawa jember wae tapi insyaallah padha ngerti ya
Jadi kerumunan itu onok sing krono sing dia mau mandi, ne? Mongko, ne? Kulo takon dengan sampean ni. Kira-kira cuma ni satu perjalanan ini mandi dong betul. Kira-kira cuma ni hujjah Islam Abu Hamid Muhammad Al Ghazali, ini Ghazali ni mandi dong betul. Habib Abdullah bin Ali Al Haddad itu Al Qadil Haq. Mandi nombor tiga. Nah, sama nanggap ni tidak mandi, sama dalam simpun dia tu. Nah, ni itu mandi, kira-kira lah ni. Kaya umpamane awliya-awliya sipi wacak nuk hati-hati dikir wadi ni, ni. Kira-kira itu dengan mandi nombor tiga. Tentang gampang-gampangan, kaya Habib Ja'far, ni. Habib Ja'far guru ni ke Hamid, ni ke Hamid nombor ni, kira-kira ni. Akan ini mandi tak mandi ni, mandi ni. Ya kalau sampai nanti yang ini nanti di mana yang lebih perlu model, faham ya? Mesti kembali tawasul, faham ya? Itu, jadi perlu kalau ukuhkan ni, kalau sampai dah mantap. Jadi aku namanya dikeluarkan itu melihat yang ini di mana. Niku wangi, sejauh itu kan? Iya. Nah, niku suci. Nomor liru, dungo suhungan. Dorongan. Jadi, doa kelangan katrol, doa dorong. Dorong, dorong. Nah, ini montornya gak bisa melaku. Iya dorong, sotok, gini-gini. Ya? Disuruh untuk menggurin contohnya kaya jauh kan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai maaf nih masih kita urut tapi ini isim amin ke malaikat kira-kira mantira betul ya itu apa sebut tak mantri sendiri mau tak pakai. Dapat tak mandi, tapi dengan ini malaikat aduh perlu bos tak nyantol yang mau temik ya ini kita rasul faham ya jadi ini ada uang apa itu tawasul tawasul, ya jawab ini tawasul itu ngamun bunuhin awliya ulama guru semandi-mandi ini kok lo aminin. Niku siji. Loro, kula donga teng Allah, muga-muga diamini malaikat, diamini Nabi Khidir, diamini niki kabeh. Niki diwalak-walik, insyaallah niku cocok niku pun. Iya. Niki isine dikirim wae niku niku.